Sandiwara Gama tempatnya. Radio Budaya Nusantara, Gama-Gama radionya, penggali dan pelestari budaya. Gama-Gama radionya, Gama. Sandiwara Gama tempatnya. Radio Budaya Nusantara, Gama-Gama radionya, penggali dan pelestari budaya. Gama-Gama radionya, Gama. Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang tengah rainten kita kadang panggian malih kalih kula Mas Hadi lumantar 100,3 Radio Jawa Banyuwangi New Gama FM ingkang memandang saking Jalan Arwana Sangang Jaya Sekawan Dapil Jolono Banyuwangi. Ing kelengar menika kawula sowan wonten ngasa dalem kados padatan badhe atur pasugatan kagem panjenengan sami mitra kadang gama wonten kunjungi mawon wonten ingkang jaler kang estri kang sepuh kang anem kang ageng kang alit daya mawon nggih mugi-mugi menapa ingkang saged kalawuraken ing kelengar menika napa menika arupi gending menapa seratan menapa kemawon ingkang saged kalawuraken. Mugi-mugi saged andadosaken suka saha wernanipun penggalih panjenengan dalem sami. Amin. Mitra kadang tatan katalumpen salam taklim kawula katur panjenengan sami mugi panjenengan tansah rahayu wilujeng lestari widodo kalis ing sedaya sambi kala. Amin. Kalenggan menika sengaja keranten Jumat nggih. Lajeng kemawon kawula badhe ngaturaken satunggalipun pasugatan kagem panjenengan ingkang arupi seratan ingkang mawa ira-irahan donya pasawahing akhirat. Donya pasawahing akhirat. Seratan babakan kunci swarga kita tunda rumiyin. Insyaallah sanes kalengan kawula aturaken dumateng panjenengan sami. Kangge ngringkes wekdal sumangga lajeng kemawon katur dumateng panjenengan sami seratan kang mawi wirah-irahan donya pasawahing akhirat. Sugeng midhangetaken mitra kadang tembung kolbu ingkang limrah dipun tegesi jantung inggih punika peranganing jeroan
ingkang gumantung wonten ing salebeting dada sisih kiwa. Ing salebeting jantung wau bolong isi rah cemeng. Wonten ing mriki tembung kolbu utawi jantung mboten ateges jantung kados dene kasebat ing inggil, mboten asipat pawadagan. Awit ing mriki mboten ngrembak badan wadak. Ananging ngrembak badan alusing manungsa, sejatining manungsa. Kalbu punika barang bangsa alus, bangsa urip saha uriping dat ingkang asipat gesang. Kalbu wau ugi praboting kalbu jasmani utawi jantung lahir. Inggih kalbu wau ingkang kanamekaken sejatining manungsa. Dene sipatipun kalbu mekaten anggadhahi kawicaksanan, kaweruh lan kawasthidhan. Inggih kalbu punika sejatosipun ingkang saged anampi pepreden, dedawuhan, ilham, rasa ganjaran, rasa pasiksan, rasa krasa ngrasakake salajengipun rumangsa. Ing inggil sampun kapratelaken menggah sejatining manungsa ingkang asma kalbu ingkang umumipun kawastanan jiwa utawi suksma. Lan malih ugi anggadhahi bala kathah sanget tanpa wilangan saking keparenganipun Gusti kang akarya jagat. Kawuningana Gusti ingkang Maha Suci punika hamengkoni bala pinten-pinten inggih ingkang kawengku ing kalbunipun manungsa sejati. Pinten-pinten bala hasumebar angebaki alam saindenging bawana ing njawi lan ing lebet. Sedaya wau runtut sumungkem dhateng Gusti, runtut kaliyan lampahing kodrat utawi pandu. Mboten wonten ingkang ngertos pinten cacahing bala wau, kejawi amung Gusti piyambak. Sapirangan bala ingkang kawengku ing angganing manungsa katranganipun kados ingkang badhe kawula aturaken menika. Para balaning lahir ingkang kasat ing mripat, para balaning batin ingkang boten kasat ing mripat punika namung katingal salebetipun batos rasa pangrasa. Menggah pamangkunipun sejatining manungsa dhateng balanipun kalih warni wau ugi kenging kasanepakaken kados dene pamangkunipun kados bendara kaliyan juru ladosipun. Para bala ingkang kasat ing mripat punika wujudipun kados to mripat irung, tutuk, kuping, tangan, suku lan sedaya saranduh utawi pirantosipun badan wadak ingkang bangsa Jawi lan bangsa jeroan, jantung, limpa, kebo, usus, tuwin sanes-sanesipun. Para bala batin ingkang boten kasat ing mripat kados kalbu wau mengkoni bala ingkang lahir tuwin bala ingkang boten kasat ing mripat. Bala batin mekaten gerbanipun kangge hangwasaning bala lahir. Dene wujudipun inggih punika daya dayaning kakiyatan utawi getering pamuring lan daya panari ing syahwat utawi rasa kepinginan. Sedaya bala wau samobah musihipun tansah abangun turut dhateng kalbu. Dasar sedaya wau tumindakipun kadunungan watak mesti manut ing kalbu. Mboten saged umpaminipun nyulayani utawi pancen mboten nggadhah kekiyatan damel ada-ada piyambak.
Upaminipun meripat kaprentah supados melek sampun mesti lajeng melek. Dados raga menika manut rehing jiwa utawi kalbu. Suku kaprentah supados melampah sampun tartamtu lajeng tumandang melampah boten saged umpami mopo utawi boten buruk. Mekaten salaminipun panguwasanipun sang kalbu dhateng saranduning badan lan panca ndriya punika memper kados dene Gusti dumateng para malaikat. Para malaikat punika tumitahipun ugi sampun kinodrat mesti mbangun turut punapa dawuhipun pangeran. Mboten nate purun lan pancen mboten saged umpami nyulayani dawuh. Mboten beda kados dene mbangun miturutipun wadak dhateng kalbunipun. Ananging wonten bedanipun para malaikat wau sami kaparentah kawicaksanan. Kawune ngono. Kalbu manungsa sejati punika pancen tinitah kedah ambetahaken badan wadak awit bilih boten mawi badan wadak boten badhe saged makarti. Mila makaten amargi kalbu wau kenging kasanepaken kados angganing tiyang ingkang kesahan ing puruk langkung tebih sanget dene marginipun pinasti kedah nglangkungi alam wadak utawi donya. Ing mriki kalbu ambetahaken sanget ngangge prabot-praboting gesang ing donya. Ringkesipun wonten tigang perkawis. Ingkang angka setunggal batan wadak kasanepakaken minangka tumpakan. Ingkang angka kalih kaweruh sejati, sejatining kaweruh minangka kangge sangunipun. 3 budi suci minangka kangge gegebenganipun. Kalbu punika boten saged angsal pepadang hidayat jati manawi boten lampah budi suci. Amila kalbu wau boten saged upami nilara tigang perkawis ingkang katemben katuraken. Inggih punika badan wadak kawruh sejati tuwin budi suci. Punika jalaran tumindakipun kedah miturut dhateng sabarang dawuhipun pangeran. Kita manungsa rumaos hangakeni linampahaken wiwit saking alam arwah utawi alam roh ngantos dumugi wangsul ing ngarsanipun. Mekaten lampahanipun manungsa ing saindenging jagat raya menika. Lelampahan wau boten kenging boten kedah ngancik alam wadak utawi donya. Inggih wonten ing alam wadak mriku panggenan pados penghasilan calon kangge sanguning urip, sanguning lampah utawi tujuanipun anggenipun badhe dedunung wonten ing alam langgeng kanthi wilujeng nir ing sambikala tebih bodho rencana ing samargi-margi lajeng saged kadumugen sejatinipun tata tentrem nikmat lan manfaat. Inggih ngriku punika ingkang dipun wastani manggen ing panggenan ingkang langgeng utawi kalanggengan tur isi raos sarwa legawa suwarga. Mila leres ungelipun paribasan donya pasawahing akhirat. Kranten sedaya menapa ingkang dipun tindakaken manungsa wonten ing jagat raya wonten ing donya menika mangke badhe ngunduh woh-wohanipun wonten akhirat kala mangke. Lan niku bakal ngunduh wohing pakarti, tegesipun mekaten. Sing sapa nglakoni tumindak becik bakal ngunduh wohing becik, kosok baline sing sapa tumindak ala bakal ngunduh wohing ala. Mekaten nyumbangaken dhumateng panjenengan dalem sedaya. Matur nembah nuwun sawetawis
menika ingkang saged kaloteraken sumangga pinangka panglipur kula badhe nyekar kagem panjenengan. Mugi-mugi saged karenan ing penggalih sugeng midhangetaken.